Pundi sing Mbak Mika? Ya sing kaya Mbak Elisa iki lho, kembarane. Ki. Ya cilikanku mbiyen. Ki, ae. Ki. Oh iya. Aku mbiyen yang ngono kuwi tipis. Enggak. Yo. Ae. Kadi sih aku kak. Kok tak sampuk tenan. Kan ajari katanya dia dulu milip aku. Tak delok podo ra suarane sefrekuensi apa enggak. Maksudnya ki wajahe. Wah, ki jajal. Jajal. Iki kibar nambake kuping e wingi. Ha nek ning cedhake kono ora apa-apa ya, Cok. Soale sampeyan apa mau? Bodek dadi ra apa. Bodek. Ora apa-apa. Iki Nek aku rak yo. Bodek wong Simbar Jojo. Kodek. Kuwi kodek. Mbak Mega, Pak. Komplite no. Ngomongannya lah. Alon-alon kok remek kuwi lho. Kamu udah berapa lama sih sama itu dalangnya? Lama gimananya? Ya itu gini-gini berdua. Apa udah itu? berapa Apa lama? itu? Fall in love. Apa itu? Satu. Making love. Tipe. Dua salah. beda. Fall in love, fall tipe. Love cinta asmara, dadi tipe cinta. Tipe cinta apa? Tipe cinta. Ya sejak ada kesenian gitu. Aku kan senengnya keseniane Duduk dalang ya? Ya. Dalang. Boten. Hah? Boten. Tenane. Kok jajari terus? Kok kamu milih sing paling pojok? Lho, masuk arep pojok kono kan ya wagu to, Kak, jenenge nom dhewe jare. Oh ngono, mergo nom dhewe. Iya. Tapi kamu sering lirik-lirikan selama ini. Lah terus kan ngene iki. Kowe seneng ora nek duwe bojo dalang ki seneng ora? Sesok cita-cita. Kowe iki dadi apane kok sensus ki? Aku kan mau tanya. Ketoke jumblange iki, jumblange. Tanya aku tuh. Piye, Kak? Nek kowe ndek cita-cita sesok pengen duwe bojo apa? Ya pengen di bojo uang ngono. Lah iya apa? Bener. Ha tekone dhek duwe bojo apa? Ngono kok bener. Nek duwe bojo sapa? Apa kudu sapa, tapi apa megawe apa? Profesine ngono. Profesine. Apa dalang? Aja tok weden-wedeni. Aja gelem karo dalang. Lah apa? Nek dalang to. Aku cuman kasih tahu sebagai perempuan. Sebagai sebelum dia terlanjur dan terlambat. Raidep. Terus piye, Kak? Terus piye? Wing kon nenggolo iso Dilanjutnya ngabur. ora aku harus memihak padamu apa memihak pada dia? Kene sik. Ora no. Sorry ya, Mas ta. Wes sak karepmu. Nek aku kok bayaran loh. Ora. Alah. Sedilit to. Iya, sedilit. Nek bojo dalang. Terus Kowe engko misale, Mas, aku njaluk bayaran listrik. Iya. Mas, iki wayahe aku tumbas beras, Mas. Mong dihang-hong itu no. Aku engko nelotok dite. Hau-hau kae. apa dikira dalang ki ra ndek duit. Duit tapi kan banyaknya buat kenakalan. Loh, sik. Seje. Kowe iki kok malah Kuwi tergantung lho. kowe iki murid gantel apa piye kowe? Ora. Iki ngerti berarti pengalaman. Mbok menawa. Kok mbok menawa? Ya ngono apa ora asline gak ngerti. Mbok menawa nek kamu bagus apa enggak ditabung apa ora? Penggo nakal. Anda nono saiki ben dek Kowe iki iki wis tau dinakali apa piye? Lah kenalanku dalang, sekolahku dalang, aku kenal dalang akeh. Iki ya sekolahe dalang. Kula iki ngandani iki ngarani duitku tak nggo nakal mergo dheke ya nakal mergo dheke ya dalang. Oh, alah. Aduh malah kena dhewe ya aku. Akhirnya bumerang dhewe to, kowe dhewe. Ya aduh aku ya dalang. Ayo digeboke asmara ya. Digubuke ora digeboke. Ayo ambyar. Iya. Ngagem bawan apa, Mbak Dah? Pakai. Aku sukane sing komplit. Sapa ta Kayak sing gurine malah. Polisi. Wingking kelir menika kathah. Nggih. Mboten maiben. Sing bawa malah sing buri. Mingkar. Mingkur. Mingkar. Mau yo ngono. Apa ngarep apa jenenge? Mau
jenang gula. Jenang gula. Kok mburi iki ya bawane, Dek. Piye? Mingkar, mingkur. Kabeh bawane mingkar mingkur. Ane Pokoknya seneng kuwi. mingkur. Mingkar, mingkur. Ora. Ayo nak. Nyingkar nyingkur Hei, Pak kula andani nggih. Niku dede mingkar mingkur tapi nyingkar nyingkur. kae. Mingkar mingkuri pangkur. Pangkur. jenengan ki yang ngomong Lah to kok malah kowe sing nesu ki. Kagenake. Lah apa Penting. tepung karo wonge ora. Ya ben kan Ora. mburi. Lho, Ora Pak tepung. polisi kae iki. Yo ben Pak polisi dibenake engko ndak salah terus. Engko nek kowe Ora apa-apa ben wae wong Ben kono. pas. Kono Ben ki- pas, ojo Oh. meleset tapi pas. dadak Pas kan dipaske penak. po. Nah, Ane isane Apa? Nek pas apa? nek pas kan penak. Ora. Oh. Tetep kudu diplesetke nek aku. ya pas Sampean penak niku wau ta Bang pas iramane pas nadane Nek yo tetep ngoten ta kowe kudu nganggo mleset kuwi luwe jos. Nek wis pas ra diplesetke ra gur meneng wae to. Iya iya. iki apike Elisa dicencang sikik wae ngono Iya. bradat merono meneh. Mangga. Tut mbok iki tut sing kowe ngerti seratine. Mingkar mingkur. Ben tak jaganane kene engko nek menine tak Ah kae engko mah mencolot metu kae engko. Arep palaran ndak oh. jago. Iya. wiwitane Mingkur. nyingkar Dadi pangkur nek. Ah, swara dadi. Apik to ya. Wis. lingsem yen ke mutar Ora apa-apa. Wes. Sajen pisanan itu lingsem dulu habis itu biasa. Bar lingsem terus Waiting Tresno jalanan alah apa? Kulino. Apa? Waiting Tresno. Apa kowe? Apa kuwi? Pertama ki lingsem se. Waiting ki menunggu artine. Waiting menunggu. Nek kan ben keren waiting di Inggris ya waiting. Waiting Waiting Tresno. Tresno. Witing Tresno jalaran saka kuliner. Nah, kowe mau Kulino. Kulino tok nek ora tau kuliner. Ayo ming garing. Ra modal ya, Pak De. Niki gawene ming kulino tok ya. Ming. Kabar nyingkar nyingkur kayak wis katata lan katiti kowe mau. Witing Tresno jalaran saka Iya. kuliner. Kuliner. Mingkar mingkur. Wes. lelampahan kang Mingkar. Sing wis ya wis, sesone Mas Dalang ngerti-ngerti ana sapa liyane ngono kudu tabah. Kudu tabah. golek liyane Kowe arep golek liyane. lho lha piye ta Lah ora gelem karo Dalang iki ora seneng kowe tenanan. lah nek misal ora seneng jur jenengan arep nyapa Kowe arep laris kaya ngopo tepra kanggo di mata Mega. Met sewu niki. Ya ora apa-apa. Ah kok njur menyerah ki piye? Panjenengan kok ya kudu berusaha to. Kok ora kek nyerah. Nek aku ki wong nrimonan. Dikek ngene ya wis ngene ya. Kudu ngono ya men ngono. Ning aja nrimo. Lah Wong ngapa? lanang ki nek nrimonan. Lho. Musuh cah saiki kok piye? Wis ya. Entek no. Ayo isih menggunakan peralatan hukum zaman dhisik ya Wong bebas. sing wani we tetep entek apa no. Diwane ini tetep kentekan kok piye? Nrimo. tresno tulus nadyan nengku buk asmara Jos. Rojinem Mangkene iki sajake. Iya.
yen liwat aku kelingan guguk kae biyen tak golere ayo ning jaga kebatu minggu sing Duduk, salah. Iya. Cedetan sajroning ati datan luntur saya berate Ayo aku kowe dadi karma
Leret niku bekas moro. Ya ya Luar biasa. DPK. Oke. Matur suwun. Sampun. Jangan berhenti Iya. ngene sinau budaya Jawa. Apik pokoke. Cowok piye to? Hah? Wis sinau beburu cowok wis. Aduh, budaya Jawa. Budaya Jawa. Budaya Jawa. Nggih, matur suwun. Ya cantik. Love you. Matur nuwun nggih, Love Nak. you, gak siapa iki love you nih. Mbak El. Oh enggak, terima kasih. Mbak, tasnya Sorry, gua Tasnya, aku Pak. orang. Yo nek aku. Tasnya sekolah. Makasih, Pak. Bentar lagi aku mau Sekolah. tanya. Kelas pinten sekolah teng? Kelas kalih SMP setunggal Ponjong. Kelas loro SMP. Temu Mantul, tangan untuk mantul. Mbak Mega. Kelas 2 SMP. Tahun buri kelas 3. Nggih. Welinge Pak Dedalijo ya. Tahun ngarep, Pak De. Tahun ngarep ya. Nggih. So nek wis lulus saka ndi? SMP ndi? Setunggal Ponjong. Ah, nek wis lulus saka SMP 1 Ponjong. Aja sekolah ngono Welinge meneh. aja sekolah ning kono neh ya. Lah nggih to, wong yo nggih pun niku Lah, kok masuk nggih lanjut Bali. jenjang berikutnya. Heeh. Jur ke SLTA. Aja kaya Mbak Elisa. Lah pripun? Wis lulus sekolahane isih ning kono wae. Lah ngopo ta ya ora apa-apa to. Nyambi dodol gorengan. Karo parkir barang. GM untuk Mega apa Mazda? Mega dong. Oh, tak kira kalungnya saka Mazda, terus Kowe iki kok ya Kok ya ngelesih. Aku merasa tertantang ini. Nah, Weh. kudu ngono no. Tertantang Mas, pripun? Tertantang pripun? Ayo deloken sok. Tumbaske ngono. Ora. Apa? Piye? Ya ora ngopo-ngopo. Tak kira. Gur merasa Wah, tertantang. rupane nek kowe. Tertantang kok ora ngopo-ngopo. Ayo gur merasa tertantang tok. Heeh. Lagi rasane. Arep ngopo-ngopo ora ngopo-ngopo ya ora masalah. Sing penting wong jejodohan kuwi ya, Dik, ya. Nggih pripun? Mazda. Piye piye Nggih. piye. Kuwi nganggo pedoman 3S. Napa niku? Mane sampean Mazda. Nggih. Sampean kudu ngeling, aku iki sapa, Mazda kuwi sapa. Nggih. Kuwi, ya. Kuwi sing ping pisan, ping pindho. Mazda ya kudu ngono. Sing ping pindho, aku sapa, Heeh. kowe sapa. Sing ketiga. Sing Sing ketiga, ketelu? nek pancen loro niki ora iso gathuk ya sapa-sapa arep ngono. Lah kepiye? Lho niku tiwas ta iki? tenanan lho Pak Den iki kok ya. Glece. Nenek cara kula 3S ki ora kok kuwi mau. Lah napa? 3S ki sadar rai, sadar posisi, sadar diri kuwi. Iya. Ngono lho. Apa mau? Sik. Sadarai. Sadarai, sadar diri, sadar posisi. Sik, iki kata-katane saka aku kok. Oh kowe ora tau, aku ora tau krungu kowe omong. Oh. Nek sadarai niku pripun? Raine dipindah ngono. Le ngomong Mazda le sedih sing gender lho. Mbok ya ora aja ngono. Ayo men dasare. Awong kok sedian, mbok ya. Iya. Sing ketut. Nek kabeh kuwi pilih pasangan itu yang lelaki yang berkarakter. Nggih, cetonipun Pak Den. Karaktere piye? Berkarakter kuwi. Ya kaya Mazda ki berkarakter, ngono lho. Duwe ciri khas apa? Heeh, ciri khas. Wis karaktere wis dadi dalang to lah kuwi. Apa karakter superhero, apa karakter kartun. Heeh, nek wis orang berkarakter kaya jenengan. Nek kowe Masalah rai nomor loro. Oh ngono, dadi ra perlu raine. Rasa nggo rai. Terus deleh putih Pak Den. sesuk digebal ya lek ya. Dadi Gaweno ulat-ulatan. Sing penting kuwi karakter ya toh. Ngene iki Karakter lho, toh. nggih. Heeh. ditatah ki Ya iso. ngono ya. Senengane kok sak geleme dhewe nek. Sesuk digebal ya ya. Loh, ning nek Mazda kuwi piyayine yo ganteng lho, bagus lho. Nggih. Coba golek sing tandinge iku ora ono. Oh. Apa ora? Nggih. Paling ora tau ngematke kok denok ki merga. Mbok dimatke Oh, sithik. dimatke kono. Kalau kaya ngono kae lho coba. Ah kok malah marep rono ki piye to? Loh, malah arep dana lho Pak Den. Apa? Jur piye Pak Den? Iya. Pak Den jur piye iki Pak Den ngewel iki. Pak Cara Den? memandang pasangannya, pandanglah kedua mata. Oh, iki wis kedua mata. Ditatap kedua mata. Wis kedua mata lho Pak Den. Lho. Oh. Malah Ayo lek kene iki ngengetke tenanan kok. Sak pete-pete ngeten iki. Oh bajigur Lho nek nek kowe. sampe tepete. Ning bener kuwi mau. Nah. Nek kaya jenengan kabeh wis termasuk. Oke. Sadar Termasuk. posisi, sadar Oh, apa iya, kuwi bener. mau, ada rai, sadar apa karo Sadar. yang berkarakter seperti itu. Oke. Tak pengestone kapan sesuk nek anu aku sing MC ya.
Nah, isi SMP kok jerus datarke. Intine dhek pengen ngejopi ket saiki. Kon DP. Ya ora apa-apa. Oh siap Pak D, menjang kalau kabari takkan pasang tenda. Aja pasang tenda. Dan apa? Kon menek kambil iku lho nggo serah-serahan. Sapa sing muni mau? Ayo kayak mandra. Apa isih nyandak jarene? Weluh, wo. Lah piye to? Wes kek. Lah iki agek kelas loro. Niki wonten pamundutan sanes mboten, Mas Dah? Oh, kathah niku. Nah, niku kan sindene nggih kathah ya. Oke, transfer kek ning nggon aku. Lah ya iki. Ya ora apa-apa. Sugeng dalu Mas Dah. Nggih. Lan sedaya waranggana pradonga lan kru mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng. Amin. Nyuwun gendeng pepeling dipun selirani sareng-sareng Ibu Waranggana utawi kur matur sembah nuwun saking Pak Suratno Bekasi sawer transfer 100.000. Mengke nek penutup limbukan mawon pepeling nika. Margi kur. Kor, wonten malih mboten. Sik iki mau ana sing mlebu langsung niki. Iki kudu dipinangkani mengko ndak ora ana nek misale wektune entek ndak ora anu. Saking kawula Pak Dukuh sempundi niki? Sempu napa pundi? Sempu. Pak Dukuh sempu nyuwun lagu Gerajakan Banyuwangi. Ya wis langsung mawon. Wis langsung mawon. Ngopo? Kendange aman ora? Aman ora kendange? Titenane amem karo Aman nasi. ngono. Aman wis diamanke dhek kok. Monggo kendang gadean kuwi. Iya, ya langsung Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Sing minangkani Mbak Niken. Oh iya. Mbak Niken. Mbak Niken. Monggo diaturi. Iki sinden viral. Nggih. Monggo. Heeh. Bayak merah. Heeh. Bayak Ungu Banyak saya. merah cucu abang. Wow. Iki mau doneke Mas Dalang Yusuf kok. Lambeng iso. Kowe yo nyimak to? Nyimak aku. Loh, Body shaming Mas Da. nek lambe dhuwur lambe ngisor kuwi pangun. Nek kamu tak rungokke iki tutuk ngisor tutuk dhuwur Mas. Cucuk. Oh, cucuk. Yo. None. Aku salah fokus karo angkin. Dos pundi. Salah fokus karo angkine jenengan. Jali anak panah nyanti wi. Oh, aku toh. Angkin. Angkene Mbak Rini. Oh, lah mergane piye? Kok ya rono mbok ya diwalik. Itu petunjuk kok. Iki salah tempat ngono to. Ya petunjuke panahe lak rono. Panahe ke bawah. Mergane ngopo kok kemecer weruh iki ya kae? Dadi ora salah dalane ngono lho. Ora menunjukkan bahwa Gone iki kono. Sing menarik berarti kuwi ta. Ada. Iki jare kelas loro SMP kok nginceng anak panah. Aku kelas 3 nak aku. lho kelas loro SMP kan masamu. Wah, lah nang sekolahan ya diulang biologi ya padake. Wah, diulang biologi. Pas sekolah kok nggih. Biologi karo anatomi. Heeh. Wis diulang. Sampean ya tahu melu sekolah. Wah, lah gurune iki. Gurune kok malah Aku mulang sampean. mulang Mas Yusuf kuwi. Tak ulang apa kean? Wo lho mulang Sara. Ya diulang saru biologi. Iya. Ya Mbak Niken dengan Banyuwangi. Mbak, iki yo Niken apa Niken sih? Niken 2. Niken 2. Oh, Niken 2 kenapa 2 sih? Niken 2 kondange nang Inggris, Niken 2. Oh, Niken gitu. tuh. Ini kan kentir. Sapa sing muni mau? Kentir. Mbak Rini. muni apa kowe mau? Niken apa? Niken 2. Bahasa Inggris. Kuwi bahasa Inggris. Arti nek bahasa Inggrisnya Nek apa? loro kuwi tuh. Tuh bahasa Inggris. Ya aja dicekake nang kene. Ya Mas, ayo Mas, yo. Niken 2. Lah iya, nek bahasa Inggrisnya Nek dua. wong Inggris ora engko sik. Nek wong Inggris muni 2 ki yo 2 ha ngono ae. Dua. Heeh. 2. Niken 2. Ora. Nek loro ki tuh. Wes. Iki tunggale Armadi kuran.
Duaga. Two of Niken. Yes. Dibalik Ya. bahasa Inggris sih orang Niken. Two of Niken. Gitu. Ono apa ya? Bahasa Inggris. Ya wis. Niken Yo. Ayo. Tune ning Buka saron, yo. J. Gerasakan Banyuwangi selak. Ju. Selak, yo. Yo. Hey. Hey, hey, hey. Kerajakan Banyuwangi Raina wengi sing tau sepi lanang wadon hangrenggani ngilangake suwe ngati goreng pasir-pasiran sembur-sembur ya dari doan Hey. manuk-manuk seliwer ya waton Hey. uger-uger ya Ne no ne ne no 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 ne. Gandeng tangan ring pinggiran pinggir pesisir bisik-bisik semayaman matri janji urip yarang sirsiran ambikan dengan Iya. Hau, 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 Hey. Banyuwangi ya. Hey. Ayo Wadia. Aki dua-dua. Weo, weo.
sampun dipinangkani. Iya. Makasih meniken. Cetha nek kompak ngene iki yogane warek kabeh. Thank you. Nek siji mau sing wis nang kamar mandi agak sore-sore. Sorry. Menika Sasmita bilih pandemung ingkang angka kalih menika mencret. Mas Ayo Kang. ngono Iki losdol. Ngono kuwi biasane bar ngelok ya apa ngono terus. Niki wonten titipan kula dari Mas Danang ki ngarep dhewe. Nggih. Bojo loro. Oh. Bojo loro. Abang biru lampune apa? Ya. Iya, iki ana pamundutan meleh. Salam wah tulisane apik tenan ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Da Yusuf. Nggih, sugeng dalu. Nyuwun gubuk asmara. Wow, mau sampun kula gabung. Iya. Salam-salam kagem sedaya warga Wedo Martani lan pelanggan setia toko burung dan pakan RBBF saking kula Mas Rudi, owner RBBF Shop. Toko burung dan pakan Selatan Dusun Pokoh. Nggih, salam budaya, lestari budayaku. Heeh, iki sawerane kathah niki. 300.000. Ya, Mun kalau wau gubuk asmara sampun dipun aturaken. Ya. Ning yongko diganti nduk nek gara-gara. Oh ya disukani lagu apa ngono meneh. Oh ya, ana apa neh yo. Wonten meleh. Menika kagem masyarakat Wedo Martani mengeti merti desa menika mugi-mugi ndadosaken greget gumregah anggenipun gesang wonten ing madyaning bebrayan ageng. Amin. Saking kawula Pak Dukuh Wedo Martani nyuwun lagun gubuk asmara. Wow, kala wau sampun ugi pratandha apa niku kudu urip napa-napa niku. Kudu pratandha urip kudu urup. Ya. Heeh, heeh. Sak isa-isane le maca nduk. Wah ya ora apa-apa. Aku dhisik mung diajari nulis ora diajari maca kok. Ya ora apa-apa. Heeh. Dadi iki tulisan apa ngono ki diuring-uring aku. Tulisane jebul tulisan saru. Ya ora apa-apa. Mas Da kula nyuwun lagu Podang Kuning saking kula Pak Mentar. Pak Mentar Bendan Manis Renggo. Ya dengan ucapan buat temanku Mas Tugio kalian Mas Damang. Tetap semangat nonton Mas Da Yusuf. Matur sembah nuwun, nggih, matur sembah nuwun menika saweripun 100.000. Wah, mbledher ora karo-karuan. Aku melang-melang nek sipuk Mbak Elisa. Ya ora apa-apa. Aku krungu-krungu masalah angger para abing-abing ngono kuwi saut ngono kuwi ya. Ora apa-apa. Sugeng dalu Mas Da, nggih sugeng dalu. Saking Abikom Indonesia, salam kagem Mas Da Lovers Indonesia, sugeng dalu. Salam paseduluran sak lawase. Haya amin. Tetep rendah hati, mesem guyu ugi kagem apa EFC apa kuwi. Salam semangat selalu kompak. Woyo. Lagu Mawar Kuning ingkang betaken sapa iki? MBSUSUA napa ta iki? Matur sembah nuwun sawer 150 transfer boyo. Angger wis ngene iki bintang tamu judeg ora entuk anu nek transfer to. Saking kelompok Guyub Rukun nyuwun pepeling tanda tangan Pak Wagimin. Boyo siap. Menika saweripun 100.000. Ya heeh. Iki enten Podang Kuning terus enten niku Pak ta. Sing ajeng minangkani kalih Waranggana melih mawon. Di anu sik mike digesangke sik mike. Cek. Pripun? Iki Malah boto wae lho badhe Sampeyan iso niku. kon milih menika sing arep minangkani Podang Kuning sinten? Nggih. Sing kira-kira ndemenake. Bakule walang goreng. Sapa? Sapa bakule warang goreng? Ya ora apa-apa kowe. Mbak Saras. Cik Saras. Mbak Saras. Ya Mbak Saras jeneng disepoti yo. Jenis fat out. Jenis fat out. Hah? Fit out. Jenis susu. Kaget ra. Oh. Darah
Waduh. Apa? Kontemporer kok kontemporer. Kontem tomber. Saya tomber ki lambemu. Tombermu. Kontemporer, ya itu. Tomber. Ya. Cah tomberan. Lambene iki tomber. Tomper. Iki rumasan Malah repot-repot ki kepiye. lambene iki waton telotok ya. Iya. Lho tapi istilahnya konon jen ngono deh. Oh ning kono Kono tomber. Kontem tomber. Oh ngono aku tukoke Coca-Cola ngono aku ya bingung. Polar. Apa iki aku? Oh iya wis. Tapi reti kok bakule kowe ora reti apa-apa ora nukoke kok. Cek penting Ya, paham. iki ana pamundutan podang kuning niku wau. Nok saras. Nggih. Dijak ngopo ya? Ya, besti to. Kuwi kita Besti ta. dikapake to. Kowe kok. Gandengan iki kanca lawas. Oh, seangkatan. Ya, seangkatan. Aku lulus. Iki lulus iki bunting. Kayak mek arek elek-elek. Karo kayak masku kayak. Sampean lulus kayak kakak kene ya? kelasku sing ning mburi kayak kakak kelasku pedalangan kayak Iya. olo-olo ya dalang. Ayo. Kok ala-ala yo dalah. Mengenyak tenan. Iki kira maklar to. Maklar apa? Maklar apa? Maklar sinden. Kelar sinden. Maklar Apa-apa walang. didol. Nggih. Ayo kowe podang kuning. Arep nggo bawa ora? Pakai masih sore ini. Oh, masih sore. Rapal-apal podang kuning. Ngono yo dijak Mazda kowe iki. Lha nggo kebak-kebak. Oh, Kowe iki menang awe. Ya tak meneng. Oh senengane manuk kok ora. Ora hafal podang. Manuke beda. Oh. Nggih. Udu podang Au. maksudnya. Ini podang sing Itu kuning. podang. Ora apa-apa Pentet. yang manuk ki werna-werna kok ya. Iya. Ono manuk gagak. Pleci. Pleci. Ono ciblek. guwek-guwek. Ya. Yuk. Di anu kabeh anu kersane nyuwara. Ya. Sinebut Biasa wae lek mau delok Ya ge. ora apa aku kangeni lho. Mingkar mingkur. sida meneh. Kok ya kelingan. Tunggale Jet Li ya. Nadyan wujud temong paksi. Teret. Suarane seutuh. Goleki sipun. Ora entuk. Jare kancane. Gelut wae wis ning mburi kono kae sa. Cepet apa bar iki apa? Nah, bener. Alus. Ngene lho iki nganggo kipas angin iki dadi Ya ono Allah. Kowe iki nek saiki ora bintang tamu terus. Halus ngono. Kaya cah cilik-cilik ki lho nek ning ngarep kipas angin kok suarane iso gregel. Halus. Mula mbok dilek sisan. Ayo cepet. Kok rumangsaku saya suwe saya pekok ya iki. Jak gelut iki suwe-suwe. Wis kek monggo do gibah kono wong telu. Ibu-ibu arisane kepethuk ya ngene iki. Ayo ngene iki. Nek aku ibu-ibu kene urung ibu-ibu kok. Ibu-ibu. Oh iya. Urung ibu-ibu. Latihan. Ayo kono malah wis ora. Iya. Alos manis trormlak ati Mingkar mingkur. Asa minggan kala lano Goleki. golek isi podang jenah apa kuwi Mingkar mingkur. Ibu. iba bunga hengat tiku Wes katata. kowe arek ngegon kira Ya ya bareng ya. ya nyang nyang Kaya apa kowe? ayo gelut Ya sih. Tak apake. Orang disetem iki gulune rung disetem. bocah kamu mana apa Ya sen.
Selendrian Aku kok gemes ana bintang tamu mulai nganu bedu-bedu oleh Rai. Dek, Mbok De Saras. Piye? Kowe men ora seliring selendrian kala menjinge. Jajal nang apa? Lho aku nje kalau menceng dalang aku. Oh. Dalang Setak. kok ngene. Sitara. Bareng. Ini matamu ndeloke aku. Yo. Yo. Nuwun ya oleh mata. Yo. Kowe iki tok waneni rak apa-apa to. Lah iki mek padha-padha. Senajan kanca ki. Ayo. Kono. Anu ya. Tok pentelengi genti rak. Saangkatan ki ra apa-apa, ayo matane do pentelengan. Yo udah cincet ya. Saangkatan ngangkat loro ngono. Arep mangap ora? Ya bismillah sih. Ya bismillah. Ayo, wah, siji loro tel nyanding bisa dadi tombo. Kok kaya mimin. Ketularan ya suwi-suwi aku. Kowe iki lolo den apa ngono? Bisa dadi rung di setem. Ora nglegeno ning nglegeneng. Dene iki ketake kepunjulan ilmune ya. Heeh. Saking pintere dadi pekok. Esok sore Esok awan nang omah wis ora rasa. Kaluyuran hanggoleki sing tak sayang. Obang-obang meter anggun goleki ora krasa ewok awan ganti bengi. Monggo minang Pak Dedalijo. lho. Yen Oh, iya. liya kang nyawa. Leyang tak sawang mencoke gampang. Udah lah. Jangan meringki saka ketuaan. Sarwi ngoceh dheweke malih bejo. Kalatiku kekiwang liyan. Yen si modang andutut ati kepranan. Ora mandatiku sensaya netrang. Sun pikat kulute Lo. Oh.
kaya liyan tak sawang mencok ing kepang kekencangan tak indik saka kandoan Yo ngoceh dheweke ngale bencokan kula kare tak sawang tak janji padang kuning agawe pikirku kuming seret ireng tak sawang tanda manise tiba bunga yen kantong nyati duwe orang bakal hatiku kehiwalian yen si muda antutut hati kepranan orang mendung hatiku sansaya dokro tak senani surpikat kulute bendong Nggih, matur nuwun terima kasih Nggih niki mun dipinangkani sedaya. Oh iya, kantun niki wau enten pamundutan pepeling.